Salah ora masalah. Halo, Lek. Iya, Pra. Nyelok aku Lek ora kucluk. Halo, Lek. Kene umur sik selawe celuk Lek. Lah terus nyeluk sapa? Pak Puh. Oh, Pak Poh. Jangkrik Iya, iya. tulisannya. Tempat meninggalnya di mana, Pak Lek? Maksudnya kowe Wong kayak kuburan apa urung lho, Cil? Tempat meninggalmu di mana? Tempat tinggal bukan tempat meninggal, sayang. Oh, alah. Bocah terdidik. Ya. Wong sik ya. urip dipatekne ya terdidik ya ngene iki. Ya, maksudnya Ya, itu ancane seperti ngono itu. kuwi. Maksudnya seperti itu. Tempat tinggal, Nduk. Iya, iya seperti itu. Tempat tinggalnya di mana, ada Pak di Lek? Blitar sama Banyuwangi sama Surabaya. Oh. Sugih berarti ya. Lah, lho ki nunut ning wong kok Ding, ding. telu kok. Aku urung duwe kok. Nunut aku sean. Gitu. Oh iya. Asli kamu mana, sayang? Niken Salindri ya? Nama kamu Niken. Wow, yang nyanyi pikir keri itu. Lah Pikir pikir keri. keri. Kuwi pikir keri, ora pikir keri. Oh iya. Ngajar ya arek ngono. Baru Ya tahu. ampun, aku nyawang wajahnya sampean ki lho. Iya, Ya iya, ampun, ketunggunya. Ya Bang Wajah. Bocah ki gendeng apa piye to, Dat? Aku ki lho gemes nyawang wajahnya Kuwi sampean. seneng nyawang iki. wajahmu. Ora ning ngono ora omong kakek-kakek ngono guyang-guyu ora wong gendeng kok rumah saku. Oh, jangan mengelokkan saya seperti itu. Nah, bocah terdidik iki ya iki, Dat. Apa nek mengelokkan iki basa Ora apa-apa iki Loh, tak cilik kuwi lho. Itu kan bahasa yang sekarang, zaman now. Zaman now. Wow, zaman kids. Apa kuwi? Kids zaman olah gara peduat wayang dalange karo aku zaman no. Dalangnya ini tuh bagus. Oh, dalange sae, Mbak. Cah iki ngerti, cah iki ngerti. Ngerti ndi wong apik, ndi wong elek iki ngerti Di varian kelakuane. lho, di varian kowe. Hah? Di Kula varian. mboten. Lho. Pene lho, bocah cilik iki jujur lho. Ditakoni apa wae, duwe ya duwe, ora ya ora. Oh, no. Ora kaya awakmu, Dat. Lah nyapa kowe? Rene. Ya ampun sampean iki no persis kaya tanggoku lho. Masa? Persis kaya tanggoku, gantenge padha. Alhamdulillah. Barono kurune ya padha. Irunge nduk, irunge. Irunge ya padha. Ning ndi sapa lho? Kebersihane nomor 1, seneng Gendeng banget. padha karo aku. Iya iya iya. Resikan. Tapi sayangnya budek. Ya, Bener. Ya inilah contoh bocah terdidik Lah, itu iki lho, seperti ini. iki jenenge bocah sing cerdas, bocah sing pinter. Pinter jengkolmu lho kok Pinter. budek iki lho ora koclok. Pinter kuwi jenenge jujur. Lah kok jujur wong ora nyapa-nyapa kok budek iki lho Lah, kok emang iki lek budek to asli. Masa? Asline Coba, lho coba, ya. coba, coba. Ya ampun sampean iki kok budek kok ya ora percaya lho. Oh,